Aku kayak aku sama bojo putra ya kok gak sahur isuk gak trae ah ngono ya kok poso ibu ngono aku teko ono kok gak poso paling kayak aku lho poso ana ora poso aku limis ya deh kita bermasak kayak apa ta lha iya ngadus oh gak aku limis ya wis ngene poso lho gak Hmm? Oga rasa no enak porang lo kak. Aku yang anu dewi neng kulkas kamu. Jangan tunggal ya boga. Enak neng kulkas sejong gua pangan. Jauh di kon enak porang, nah enak kan tuh di bang. Nah, dia tak gua buka ongko. Ongko dah lupa buka. Ya aku neng pedulian mau anu neng mau tanggung gua neng. Apa? Ini tuh. Masa? Tak gudang mau ayu. Mas, terus apa? Kok kulino ngono to? Stadion ngono? Iya, Teh. Apa? Ke ibu-ibu wis ning ngarepku. Kok bengok, duh. Berarti tanggo kok godhek lho ayu. Jangkrik. Ngono tanggone sapa iki? Gendut duwe kelainan ngocok ning ngarepe wong. Lucu. Heh? Lucu. Ngocok ning ngarepe wong. Ngarepe wong. Wong lanang to? Iya, lanang. Ora ajar kok. Gue ya kan ngocok nih ngarep banji-banji lah gau ya kekel tak celok nih mak kon ini hehehe gue konten sesok lo cacernya buka bersama lo kalo kan akan tuh banji-banji deh kau deh bayar sakat tuh kan lo cuma ngarep tak telepon bahwa nih gue kok merasakan jen wes keluarga lo sih pengen ngerti ya sangi mentol ngantem ini malahan aku Yuk kita gudak wis mlayu lah montorku lagi rain gak iso mlayu banter kawani aku. Oke Besti, bangunan kita selesai seperti ini. Sudah selesai. Endi urung bar kok. Oh yo cocok mana kan yo wis to. Kurang kan ngene. Ya wis gak ngetokne cacah lek kerja dalam pirang dina wis kok ngene lho. Iya, kan ben tadi prambanan. Jadi prambanan sing dadi guys. Yes, dadi. Jadi kok ditulis sih. Manu. Ada. Ngomong mana nih? Telu papa gak ngani? Samu. Gambar sanggul apa? Gak tau, ya gambar sanggulan nih kayak gambar sanggulan kayak neng nganuku mobil aku kini kayak talase, talase sak meni, sak talase sak meni gitu deh gak gitu, sak meni gitu loh kita basak botong pas berarti kan kok ngisor, kok duur mbak, tak bagi dua kok ngisor candelan-candelan, duur kok apa gitu seringnya sap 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 wah, lempitan sama kayak lo lempitan, jadi kok pengen gula nih ngono guys usai las lah. Bagi nganu nek apa ke jenis ngonten cacah wis entek ngono gede ngonten sapa Mbak A apa ning gede Mbak Luki apa ning gede Mbak Win ngono lho. Ben bervariasi sing delok gak waleh. Dringine nek wong piting baju dua orang wis. Masa we? Wis. Ki lo Januri ki lo piting kok. Piting ya Ji Eri ya. Iya, piting. Dringi wis karo bayaran dingin buat gue guyangan atau ya? Hehehe ayo tak pernah ya gue tinuk gue lo gue tau deh gue tinuk gue tau guyu ya guyu guyu ya asli lu mah ngerti gue lo di bang aku ake kalah lo gue tinuk gue tau aja ini gak tau sabun ini ya woy guyu ini empat gue tinuk sapi rama ya hei gue nih tiruk sapi rawa ya? Gawati sakit ya aro lo deh ya asli gini rono wih wangnya eh lek be jadi gue nih tiruk sakit-sakit kok ya roh lo lo gue nih tau sarasa minu sarasa minu ya gue anyar wih anyar wih sing rokok pralcok iya tobut nih lah kabeh ditiputi kopral iki bature bagian opo? Iye Mas Mandi, gajian kemarin. Sarasa sampe wani ngecak suroto lho. Kae. Ya anak-anak. Eh? Meneng aja deh. Sarasa ngecak suroto wae. Yo yo. Eh? Senengane ning ngisor jembatan layang kok. Iki wae gegek yo gegek wae tuku katok tuku katok. Ayo. Yo gegek sampean omahe sing cilik. Dadi tukone sih, Mak. Katok piro? Gula pitik orang lo. Siapa nih? Kok pakik. Kok pakik. Ya ya, sudah lihat. Lebar tahu berarti. Eh?
gok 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 pakik ye mani ora kada ya dengi kancane bayaran dudone mandi gak idone dhewe ya Bu dule ini ya lenya Bu eh buka iso delik no kok aku ning ngono bayarane kuwi yo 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 saket papat karo berarti padha anu padha kopral gak pral omahe dadek nesek ya iya kok ora aman yo arek kok apa ne sare teko materiale ta ya iya sip nang iso le omahe jangan munggah lo jangan munggah ya yo wado kok cara anu simbol ya lah ngadung lho. Kasah anu golek bucu tumbas ya, Bro. Sedenge timane kaya ero to, mendem karo rabi penak di penak mendem. Nek rabi ngrusakne awak. Jadi lek bantu ki tenan ngrusakne awak terkuru lho, Mas. Yo kita bengi dimingi awan kon ngono. Iya, awan kon ngono. Ini gayane dimingi. Kon awan kon kaya gandrong ngene kumpul gandrong. Tapi tofrit nek. Selawe iki. Guys, Mas Anu dulurku, guys. Rondo-rondo perawan-perawan sing arep pengen karo Mas apa? Sing pengen rabi tak kenali Mas Anu. Joko jreng kae Mas Anu. Mosok. Nah linting ya. Kok DM meneng Instagramku ya. Mas. Saya pengen kenal karo Mas Anu lho, kerjane dulu to. Apa cadat. Berpengalaman. Pengalaman. Kok terima nih mesti dilas. Atimu ya bakal dilas karo Mas Anu. Ya gua apa nek lan ati. Samu. Guring-guring. Gogok piye, Lek? Gogok piye? Gogok pati. Kau ya, kau. Okay. Ya kayak nganu gitu. Bila asmara sih. Gue isahan. Tigo tak gue bau mba. Tigo nya dalek lambi lambi ngono. Kis separuh dok ini gue. Iya separuh dok. Tigo. Spandek, spandek. Spandek. Tigo, masih masih siap nih ini. Ketok nang kono. Nyapok ya kon dhuwur. Pikiranmu lho, Dut, guting aku. Lah menawa sensasine kan beda, Mak. Kayak kaya, ngono ya. Kayak ning hotel terus ning balkon ngono kae. Apa ya ngono ya kira-kira. Oke. Boleh dicoba boleh nanti. Dicoba. Oke, nek bolongan iku mbah-mbah aman. Sing sing anu iki lho, kene iki. Kilo to. Iya, sing ya biar ciri pasti gak popo aman sentosa damai wis gantung belan loh kuat asamnya nanti diketok asamnya uang ya gue ini ngetok ini bahaya es anu nih iya kelentoro aja diketok bahaya es ganggu wes kadung mati rasaku aku di lagu aku kan nyiptane lagu aku ndang wes nyiptane lagu karo sapa malali aku kemuyan karo kae to nyiptane lagu menawa nek ada kisah karo ge dek dor ora nek masa lalu wis masa lalu guys yo sik oh gak lalu kok sing terbaru kok agak terbaru ae. Loh, impunya kan terkini loh. Apa, Dut? Ki, Dut. Hah? Dut, ki apa, Dut? Dut. Ngawur. Jam ki tak celuk mau ngundang ki. Astagfirullah. Aku ngerti pun Mbah Mudin lali yo. Kok gue Mbah Mudin soalnya. Gak foto ae. Tak godang layu wis sih soalnya. Lah nyapa? Muni foto nang skrek. Wis ra kober kene numpak motor kok. Muni apa ya langsung metu ya. Ora, iya paling ora. Karo itu kelainan buka cecer kabeh lho
Ya timbangane ngono kan mending tuku to. Semoga nak cucu kita dijauhkan seperti itu. Wah, aneh-aneh lu. Tirunan ini. Umbas kan. Besar panas. Mungkin tak jujur. Delok Mas Pandi. Wis kita rupake jenek iki nek, Pak. Iya. Iki ngene. Nunggu make up ini. Iku yo make up. Cukup foto. Foto ini kene kene kono wis cukup foto lu. Tak kok nek foto ya. Eh? So. Kayak buka nganu kata. Kok boleh les kata. Ya, tuku les juga. Well modding jenenge. Saya pikir kene kok sama. Gua putere tengah ini iso. Ning mojok. Kacange kemon ku ngono soal. Cuma kayak kunci. Well modding. Well modding apa well modding? Nek sing kene kok nganu. Apa ki jenenge? Piye? Kene sing model piye? Apa kene khusus go make up? Kene fotone loro kene karo kene. Heeh, kene kene karo kene, Mak. Eh, sekali gak saya. Gak sak, gak ganggu gue. Mending aku no make up ya. Ini kene ae, ini kene ae. Jadi kan dua sisi. Ini karo kene ngono lho. Pas 100 kilo. Nek sir ganti background kan pakai nganu tok iso, kain tok. Iya. Nah, dolan ini kancaku ngono lho. Nang delok galeri ini minim. Minim budget. Ya, ngene kan minim budget ya. Oh, enggak, tapi luas sampe cukup ya, Sam. Luas. Wis cukup iki kono, gak luas, Mas. Masa? Iya. Tapi yo prepare. Oke. Jangan lupa, Bos. Untuk pakik-pakik ya. Oke. Seperti apa perkembangannya nanti ditunggu ya, guys. Oke. Bilik sing saetik. Lah yo slambu. Slambu tok nang kae koyo ning nganu lho. Iya. Sing bening. Hah? Lah engko nginceng lho. Ya paling ya tekan fotone kowe lho. Ya Allah. Berarti ne. Berarti wae gendut. Woi. Cukup kan? Engko nobo. Pegaring sate bos. Cak lagi imeng. Alun-alun nanti, cabrut. Gue tentang jalan-jalan loh, di review loh. Lampu kok gantung? Ini biar. Lampu gantung yang estetik kan kayak gini. Kristal nih gitu. Hah? Kayak kristal nih. Kristal nih. Tapi pinggirnya boleh semua. Oke. Pinggirnya kan. Kita pin belong-belongan gini. Udah ngelak terjun ya awal. Ya aman tau apa. Kan saya mudun, santai mudun lagi. Iya, iya. Ini mudun, ada mudun, ada mudun. Ambo entek ning kabeh nah. Piye? Ya. Ya wes aku ning kene. Sebenarnya celok kok gede. Wes kuwi kok ya. Hampir ini belum 50% yo. Urung saya sih masih finishing barang. Di press nih lo. Ring. Monggo istirahat Mas Nano. Oke. Dulu Mas Nano. Besok nanti lagi kok besok lah. Udah kemana mainnya nih? Makan berapa? Tuh isor gak kena ya? Bih, ini lho, Pak. Pegawai RT. Nah, ini pegawai RT gini-gini. Ribut nanya ya? Iya, bayarannya ra member. Tangan ini ada bantuan nyocot. Tangan ini. Iya, Pak, ya. Aku kayak ada bantuan, Pak, sih.
Niki lho, bantu doa ya. Aku kan penting tapi tak bantu doa Pak Dut. Jalukmu apa? Tak jalukmu apa? Penting ora oleh apa ya. Ora tak doa, doa apa lho jalukmu apa tak doa niku jangkepe kok ngamin lho. Enggak. Makan topo kok. Jaluk rabi loro. Jaluk apa, Dang? Wis gak sah lho, gak sah. Pakai apa ke? Paketan. Oh, paketan poli, polis. Asuransi saya. Aris permanar. Lihat gini. Anu, takon dipuk anu. Polis. Ingone masuk sih malah iki gemai ngirim kok sono. Di. Ya saiki pisan Bu Kusum ya. Iya. Iki. Berbodo apa? Iki tak printe tak wae gambar iki malah. Model kok ana mana nih? Gerak iki lho. Iki lho. Kowe wis nah. Iku nek kopral gawe ana penting nek yo mikir deh. Iya. Kok nek kopral kuwi mau gawe tak omong lho. Wong e. Piye bagian bantu ne. Lho, kaya Pak Jiran iki sebagai RT ki nulis sih, guys. Budaya apa-apa ne, Pak. Iki jenenge apa, Pak, ngene iki? Kita jenenge apa? Kartu apa? Apa gak? Apa-apa? Nek kan jenenge polis. Iki jenenge brosur. Oh, brosur. Anu, proposal. Ya, proposal lagi. Oh, nah. Ini cara saya proposal pengajuan. Nah, Pak Jamin tapi jenenge. Loh, kok Pak Jamin? Jamin ini apa? Kene. Lihat penanggung jawab apa oh, penanggung jawab apa? Alamat RT. Hei, Pak, kok gak jenenge kopral apa, Mbak? Kok Pak Jamin ya? Iso, kan kan Pak Emanto, saya nek. Oh, ini dulure. Oh, alah. Kan Pak Jamin cek dulure berarti. Iya, cek dulure toh. TV itu harus perlu kemampiran ya. Kalau nomor apa? Kalau nomor apa? Coba lah. Ingus setor, ben cair. Terus, yuk kudu di datang ni. Bisa apa? Ngenteni berbodo apa bi pak? Kopi. Ingus paling berbodo mat. Lagi ingus tak geruduk wong-wong ni ada. Jadi. Aku masih ingus nyambat wong-wong ni. Kau es dino tu geruduk nanti ya. Yo. Pasti. Yo kerja Pak, kerja Rizki. Yo. Ya gua malah masangnya nak sore boleh kok ini udah dia. Lagi di barokah yang raya ngono piye? Iya, sambil. Karena gak ngono yo dia ciri padi ra digarap wong yo gak dadi. Lha iki pira Pak duite? Nganu apa? Satu rumah 20 juta. 20 juta. 20 juta dipotong 2.500 ongkos kerja. Yang 17.000 material. Oh, 17.5 material. Heeh. 2.5 ongkos kerja. Lah iku nek gak nutut wong Mas. Yo, iki kan perangsang to iki. Timulan. Iki kanggo perangsang. Kanggo perangsang kudu golek tambah. Gambaran. Oh, lah makane Januri kamu tak mau iya, iya. Itu yang di kelompok nih. Aku nadol karisma kok. Karisma apa? Udah motor. Karisma ini aku didol. Ya Allah, masa? Itu aku di seroto 4 juta. Dapat gore kan aslinya 3 juta. Aku gelem terus tengah. Tambah 500 tau, seroto gelem 4 juta, ben tambah 1 juta. Maksudnya biye? Dibantu? Iya, dibantu. Timbangannya bantu duit kan. Nuku motornya 4 juta. Padi wani piro di? Hah? Mana nambah ga? Ganti aku. Ki anu lagi banding lu ki. Lelang aku lelang. Aku stok kemana nyarong setengah sana aku. Terus setengah. Foto 4 juta terus ki wani ora ora ini kurang ewu kurang ewu. Jadi gak ulung ngi mal pedong ini. Pandi bayarane kuli Pak Ji kok. Ngono. Heeh. Kuli yo ning kan. Eh. Wah, cawis. Gaji ngat iki. Iya. Bayaran satu selawet diomongin 75 lho. Bojone. Ya, kowe iki njaluk bojone ning ngono ta. Ora. Tinggi ya, pokoke iki wis di sisi-sisine sing ku bojone kiranjen anu ring sak kiwa. Lah nek aku dadi bojone Pak Ji tak geraya kabeh. Uwak ta cak. Uwak. Aku dadi bojone tak geraya kabeh. Wes padut, okay. Wis ngono ae. Oke, okay, guys. Siap. Muga-muga pinaringan sehat yo, guys. Pak Ji ben sa ngewangi wong-wong lho. Kita bantu doa iki.
muka-muka harus gini lantar terus. Sini. Aku pengen sober gaya. Gak apa sih, aku enak pesen apa yang dipin ya? Pesen apa? Kalau bab kalau ngonek genek dana mbok bangun nih, Pak. Dapur, yo. Dapur lu. Kan dana tak bantu we, tak bangun karo Pak Adi. Komentar YouTube ini dapur. Aku dhewe kepan ngerti dapurmu kan. Ya, Google duit ya, Pak. Ya, Google duit lihat. Kilo ini drone ki, totalnya sak meneh kilo ri. Delok rene. Rene ora rene yo. Wis wis ro. Dae delokan. Penro. Umamu, ini milion di karena umamu jangan tak gaji iya. Karena kau ini gak duit tambah, jadi. Milen. Kau tak gaji kau kaya umah sumur P2T. Nah, nganu pintu neng kau kayak neng dhuwur Pak jadi Pak. Neng dhuwur kau neng iringan. Jadi tadi, apa tak gerong lagi sor? Terowongan udah nih. Mana tuh ay? Jadi neng kene iki isine kur guyub rukun guys. Jadi bature kekurangan ya dibantu, diwangi ngono iki. Tunggu anu jolane Pak Dik. Apa yang ngono guys? Komen-komen guys. Oke. Jadi neng kene nek sing kekurangan ngene iki lho, mae kobral tak dibantu. Makane dibantu ki ngene iki lho. Tenanan. Monggo direview Pak Si. Gak ngapusi. Iya. Kene Pak Dut. Kita kulit dibantu. Wis kok buka taringan iki. Di sini mae padu apa iki lho. Ini cepet wes parah pol ki ya dulur-dulur YouTuber sing sukses pengen bantu monggo lagi lho juga tambah dadi aja mbak amanah mbak amanah ya ora apa-apa ya Pak ya butuh bantuan ki bolo iki lho terima kasih kaya ngene ki paling soben ya Pak wes ya Pak wes mulai soben wis mulai guys iki bar poso apa bar wes wes kemungkinan saya orang ke Rioyo wes material wes terus gitu ya aku pelaksanaan mungkin bar Rioyo gitu kok pernah bayi dua anak gitu kucing ngawur lawangi kok lagi lu bodo lawangi ya sangat sangat membutuhkan bantuan nih ya lu sing dalamnya amit ya mbak ini kilo sangat membutuhkan bantuan. Tapi sebetulnya sih sangat minus sekali. Tapi ki kayune ya enek. Enek. Lah ki kursine sapa, Pral? Oleh kelemen. Lho. Dijokne kena iki to. Oke. Piye kira-kira matok to Pak Dut iki? Matok. Matok. Cocok-cocok. Para penglihat saya reverse ya. Dadi ku nek kekurangan ya. Sebagai Pak RT-ne yo Yus ngusari sore ya berusaha bantu, bantu pikiran, bantu tenaga, rasa bantu duit, karo bantu dungo. Yeah. Sip. Sip. Ini kilo guys, kilo ada. Ada kabel di sana. Kita esok wes, anu, wes apa kita sini? Mulai. Wes mulai. Wes nanti ditulis kayak mau. Jadi kalau teman-teman semuanya saya pengen bantu monggo. Monggo. Silakan. Masuk DM saja. Iya. Gak tahu lewat ngarep mergane anu. Ampi air kambruk to. Bahaya. Bahaya. Kopral yo gak dibenakne gak mong ya. Wes. Pun, Mbak. Eh? Ganti nek. Ganti anu. Apa? Mengeri gak kena, oke? Okay? Mengeri gak kena. Masa gak kena iki? Di gugus dadani dah. Tuh. Apa? Kulkasnya apa apa? Cuma cocokannya dok. Ini adalah polis asuransi jiwa. Gitu guys. Jadi untuk 5 tahun ke depan. Jangan kau marbari nih mentang 5 tahun. Ya setahun toh, setahun bayar 6.5 juta. Gua kono lo. Asuransi jiwa mbak, pak khusus aku. Kena aku mati, jadi kalau jadi utang guys. Asuransi jiwa gak stres-stres gitu. Iya, aku celok Pak Purnomo. Pak Dundung. Asu lele. Guys, oke guys. Terima kasih Pak Siyo. Lanjut, silakan istirahat. Selamat istirahat.